Ya Allah, Gong, Gong. Kowe iki lho. Kok iso mbok pager sampeyan mbiyen iki piye to, Gong? Jane ngapo to Kang, teko-teko muring-muring ae jane. Aduh, kowe iki yo aneh lho, ngene iki yo gelemen kesel tok kowe iki. Piye to Kang, lah karepe iki piye lho? Kowe lho, wong wineh gur sakmono kok mbok pager sakmene ambane iki maksudmu piye? Ngene lho Kang. Iki kan sakmene to uritane. Alah, Iki dipager ombo iki mbok enek bebek apa pitik mlebu ki enggak langsung nuju ning uritan kuwi. aduh. Kowe iki piye lho maksudmu ki piye? Panggah ra maksud to. Iki kita pager ombo tujuane iki engko lek bebek apa pitik mlebu ki enggak langsung ning uritan, enggak langsung nuju rono. Dek kan kok kene dhisik. Nah, engko bar kuwi DR teko kene iki lho Kang, wis kesel sikile iki wis lempo, makane tak pager ombo. Kowe iki jan kurang gawe asline iki. Kok iso kurang gawe. Kurang gawe. Iki ki trik lho Kang. Sampean ki piye lho, mudeng ora? Kowe iki lho sing ra mudeng. Aneh menu. Wine gur semono lho kok iso ombone sakmene iki piye iki lek aku. Piye to sampean ki? Ora arti trik apa iki trik lho Kang. Kok iso trik-trik apa meneh lho. Ya ben ora dipangani pitik karo mentok bebek. Piye lho sampean iki? Kowe iki tak jeboli kabeh. Besang sing cilik meneh kuwi. Kok iso malah kon jebol iki? Iki waringe iki turane kok go balik didol meneh. Wis balik ora usah melok-melok. Wong ora nyeneng mudeng. yo an. Wis bali ae. Suwi ae lho. Jomo lho terus yo aneh lho. Wes to sementing winehmu mandang balik kok malah. Salah ngengkel. Angel lera ngurus. Bah ngene iki yo suwi Kang Awal ki. Gak kon nyedot ki piye to karepe Kang Awal ki? Garek kon gua apa piye niki yo? Bah jan. Piye to iki? Ya Allah, Gong, Gong kok yo rampung lho banyu semene. Gong. Lah piye lho? Kok ngono iki? Kowe iki lho iso kaya ngono rupamu. Ya jere sampe kok nyedot. Suwi lho ngene iki ngelongi banyu kok nyedot karo malah iki piye to? Lah ora ngono lho maksudku ki. Ya Allah kowe iki ora mudah. Lah piye lho piye? Ditewu ora mbok sedot nggo lambe. Ngomong ngono ditewu yo tak tewu ngomongnya disedot lho.